lebih. Tapi Ramadan-Ramadan yang lalu itu dijalani ya hanya seperti itu. Siangnya puasa, malamnya sholat tarawih, lek kober maca Quran, ya wis mek ngono. Lho ngene apa mboten? Lho sampean Ramadan lak ngono tok to acarane. Pokoke aman poso, kok umumi wong poso ya melu poso. Iki jenenge anut grujuk. Bengi wong-wong do sholat tarawih umumi masjid-masjid sholat tarawih kape ya melu sholat tarawih. Aku ngandel nek masjid sampai gak kamot-kamot ngandel. Apa mana yang masjid anyar? Tapi yang anut grujuk mana iku modele. Hei, sisi-sisi lek maca Quran, ya maca Quran, ngompo poso. Kan mek ngono tok acarane. Gak ada peningkatan sama sekali. Ngapunten ngapunten. Hoi. Hoi. Malah iki. Poso sampeyan iki mek pindah jam mangan tok. Sarapan isu biasanya jam 7:30, maju dan 3:30 jenenge sahur. Kan sarapannya maju mek. Mangan sore biasanya yang ini iki jam 4 mundur dadi 5:30. Malah porsine luwe akeh. Biasanya gak tau gawe kolek ya kolek. Es degan, buah. Mulane Ramadan tambah lemu. Poso model opo?